Nok. Dalem sayang. Wes semene-suwene anggone awake dhewe ora ketemu. Nggih, Mas. Kangen iki tak titipke. Mugi ndadoske sliramu tambahing tresno ning aku. Nggih, Kang Mas. Sewindu suwe lawase kowe lunga ora pamit aku duh wong ayu pemujan ati susah mung kangen sliramu Bagus, papujanku ora beda rasane atiku. Awak longkrang ora bisa turu, wayang ngaremu ngredu atiku. Rino wengi tak diati aku tetep nunggu kowe bali rasa kangen ra bisa mari among sira kang bisa nambani Wong bagus, tresnaku iki ra bakal layu.
biasa. Masuk. Kayak mendem cubung ngono to. Aku mau sliramu teka. Piye? Heeh. Heh. Lah iya. Teko. Maksudnya teko wi lho. Datang. Weh, kene Jawa Timuran kok Lin. Oh iya. Piye? Teko. Iki mau aku wis bayang iki. Matane. Mripate iki nyawang rai ngono lho, Mas. Hei, Ora gareng kira. menghargai to. Gareng kira kira. Oh, Senajan kira. to sing Oh, iya, di kira. Sawang Rai, Heeh. nang yo panggah ditujuke ning Rai. Rai. Ngono lho, Dik. Oh iya. Ayo. Lah yo, iki mau teko aku wis bayangke. Pomo dembi iki macake koyo ngene iki lha yo opo? Oh, oh sampean rokok nek pitulasan. Iki Angguruk mini. iki. Bayo ning panggung dhuwur kena angin. Ewer. Kayak blower ngisor. Ojo engko nek dungu kok malah Iya, ora. rada rene. Sing diamuk kan sampean, aku aman. Lho kene wis kebal kok Lin. Padakno. Iki pomo sirahne lho kok cor-coran kok iki. Untung sampean wis ra duwe otak ya, Mas. Mau dituthuk dadi ra mungkin gagar otak. Lah otake nek ndi? Lah mbuh. Oh, manungsa kok ora duwe otak padakno. Nang yo pancen bener. Piye? Aku mudhun kok mobil iki mau. Heeh. Bayo, anane kirik lho wedi karo aku. Kok iso wedi? Lah ning ngisor kono mau to. Piye? Aku medhoni. Kirike langsung jegok. Piye jegoke? Kirike kono kok sampean to, Mas? Ya maksudnya kirikne kono mau ya. Kok persis? Lah yo kan roh aku wedi. Ngono lho. Aja marah-marah ya. Kirike kono apa kene? Jesu malah ngono kuwi ya. Aja semelang wong bagus tresnaku iki ra bakal ayu ora suwe aku bali bisa sumanding ana ing Mas, Piye no? sampun tak sawang-sawang kok tukang syuting iki karo iki mirip ya. Kok Aja ngomong nek mergo padha irenge. padha ireng. Bukan karena saya malam hari ini hitam. Karena Aku keturunan Cina. oh Cina kok. Pakku Jepang, mbokku Jawa. Iya dah. Oh, Asline iki aku ki yo mening lho. Putih mluntuh. Cindo. Lah Cina. Ciduk iki. Ora ngono. Bengi iki aku nganggo stocking, dadi biar kulit saya Stoking ireng rata teko sirah. Ya maksudnya ya kuwi lho. Sampun Mas. Nggih, matur sembah nuwun ya nak lali. Nggih monggo lenggah lah. Gini iki mau diderek iki panggah penak beda karo siji iki. Yo. Ayo. Ngene iki anu gak kaya mana ta? Sing kaya ndepik ngene lho. Oh, ora ta? Oh, jijik padahal. Nggih, gonge manuwun.